Laki! Ang laki ng alon! Oh, tapos ko na. Sapa! Stop!
tulong, tulong, tulong. Ingkop na, ingkop na, Jose, ingkop na. Wadawin ng atas eh. Si Parani kok eh. Loro ya. Iya. Soalnya sore sampai putih. Fighting for your life, three people dead. Aduh, eh. That is fighting for the bag because the bag is flow with the water, with the wave. Enggak soalnya sing sitoke tambah nengah, sopo sih? Ayo wong Cina iki lho sing ki masakne sing ki. Hati-hati sama nek delok ya. Apa ne? Heh? Apa ne nek apa? Oh. Ning ndi? Sampah. Enggak ah, wedine iki ombak ah. Nah, iki ombake teko meneh kelo-kelo. Nah, lek kegawarono kae susah kae. Aja sampe ketoro. Kudune trem milih nang kono, lek ra milih nang kono malah keantem ombak. Dekne orang balik, dekne langsung bene neng iki, neng sing sebelah kene iki paling neng iki. Urung munggah ya, oke. Kita. Angel lho soalnya arep nyedekong ngono. Ora diunjali tambang ah kaya ini enek sing go tambang. Oh princess melok rono. Apa ora diunjali tambang to? Udah diunjali tambang kayak kan langsung ditarik iso. Iki wis tekan kono kok dene sama no. Sing iki.